Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube Keluarga Mas Goplong. Halo pemirsa, mohon maaf sebelumnya jika mungkin ada yang kurang nyaman lihat penampilanku. Aku guluku kenger pemirsa. Nah, iki tambane apa ya pemirsa kira-kira? Aku iki kasur sering tak jemur. Nek kasur ki memang gak setiap hari tak jemur. Yo kadang kalau seminggu ping pindho, kadang ping telu, kadang memang gak tak konten ben yo kesan suasanane ben gak gampang bosen ngono. Nah, kuwi nek bantal iki sering bahkan mungkin benek terang kuwi tak kebuki tak jemur, tapi aku sek kenger. Jare mbahku mbiyen bantale rambut kebuki rambut jemur, tak jemur terus ya pemirsa. Iso nengok tuh mak iki rasane iki kumeng. Apa mungkin posisi tidur kali ya pemirsa ya. Nah, iki aku tiba-tiba ono apa pemirsa kucing. Nah, iki kan ceritane aku nyapu, cucu nonton TV kartun. Ki mak bedunduk ki ana kucing kuwi. Kuwi sekitar awan nih pemirsa jam 11 apa gak jam 11 ding. Jam 8. Ya sik pagi lah. Lah jam 8, setengah 10 ding, ya setengah 10-an lah. Kuwi aku kaget loh. Ki kucinge sapa? Tak anguk-anguk wong ngarep liwat yo. Ora kucing Bahar, ora kucing Mbah Bibit. Tapi mang Mbak Las tutupan sih wonge metu paling. Mungkin apa kucing Mbak Las iki kucing Persia tapi wis ninggal ngono. Nah, tunggu tak sepele pemirsa. Aku yo mohon maaf sebelumnya. Kuwi nang dhuwur bantal aku gak tega misah duduh kemangi. Gak tega tak pindhekmu bar tak mangan. Karena wis awan aku memang pas gak tuku pindang. Yo tak posting nang WhatsAppku pemirsa, mbok menawa kan aku yo nomor beberapa tonggoku iki mbok menawa ono sing nang kok dikandakno ben diparani aku gak apa-apa. Tapi yo anakku senenge mbah pemirsa. Jujur ra kucing. Senenge mbah. Terus yo nek ana kucing ki menggo medeni tikus pemirsa, masa kucing cilik ku tikus wedi. Tak donono pemirsa ya kucing lulut. Didemek yo tak mang yo duweku tempe yo tak cuwiri tempe terus tak kei sego ngono, tak kei banyu ngono diombe ketelak pemirsa. Sesuk insyaallah lah sesuk tak nang pasar tak tukokne pindang. Kalau sambil nunggu nek misal diparani ora apa-apa, misal diiklanno sing duwe yo tak openi, aku yo malah seneng. Terus juga kucing ngingon kucing ku yo apen. Ngono wae pemirsa. Aku yo kaget. Apa yang jaluk kucing amal kayo ndelalah yo iso cilik ndelalah pas gede loro mati karek siji pemirsa. Tak sebelah kucing cilik wedok pemirsa. Kuwi didemeki cucu diapakno ki meneng ae. Pus kucing wedok pemirsa. Arep iki golek pindang lah. Apa jenenge? Pasar yo tutup pemirsa. Besok tak tukone. Setengah 10 ki nek bakul pindang. Kuwi jam 9 kurang wis kukur soalnya kan apa jenis isuk ngono kuwi pemirsa. Pinter mbah kucing ya. Yo engko tak pindahi pemirsa. Turu iki cucu yo turu. Iki binatang peliharaan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad seneng. Jare sih yo piye golek nang awake masing-masing kuwi nggo aura positif kanggo omah ngono.
Bener kucing iki kucing omahan apa pemirsa? Kowe didemek gak iku? Ya pos. Turu pos gak apa-apa pos. Dekne gak nyaman karo flash. Meskipun iki kontenku sederhana tapi yo iki yo karo tak upload nang YouTube. Sapa ngerti tonggoku ndelok engko diparani apa nggone iki kemungkinan besar ya wong kene ae. Gak mungkin kucing sampai ado iki kucingnya kopen apa besar resik. Kuwi di awan yo sekitar nek setengah 10 jam 10 kurang seperempat ketoke. Wong aku ki resik-resik mergo dorone Mas Muji mlebu iku mang. Yo jenenge kewan iki yo marik-marik ya pitikku dhewe yo nelek sak nggon-nggon tak saponi ndelala kok mak bedunduk bar kok asale kondi aku ki gak ero misal ora wis mlebu omah. Meong. Waduh kok gak duwe iwak ceng. Wis dene ketang sithik-sithik lah. Kuwi iki ning kulkas ono sambel urang pemirsa. Memang aku koyo wong ngidam dalam beberapa hari ini ki sering nyambel urang lagi ana urang loro ya tak wehno aku sesuk tak tukokne pindang pemirsa tinggal wek teh tapi pemirsa banget aku robot ya mungkin aku sing salah turu terlalu apa kan turuku nyamping dadi ki kebebanan ngono pemirsa tak koyuki tak keroi lah kok tikus oh iya dibasmi kaya apa ngeter habitate apa piye pemirsa sudah rodokan kuwi aku ngerayu Mas Santo kuwi dikek saran pemirsa yo aku mari yo gak iso dhewe pemirsa gawe proto sing mbah saiso seneng wedok kuwi sik rapi bertukangan wong lanang lho kuwi rapi lho yo dari mungkin nek pas iki sek bolong lah iki aku cerita kesehariane pemirsa mari pemirsa yo mene saran iki tak ceritani wong ketok yo dadi iki ceritane kesehariane iki sing pernah dibahas pemirsa ngono yo kuwi mone 5 saiki dadi 2 tok sing munggah-munggah nang omah ya setidaknya luwung lah daripada gak sama sekali ya pemirsa oh iki yo aku cerita karena memang yo apa ketok yo ya terakhir keseharianku mak-mak yus bahasa omah pemirsa yo lah apa menurutku ya sek kegulung wajar oleh ku bahas aku tak pemirsa apa yo nek ini tak kayak antangin jari yo ono sih pemirsa semuanya saran Mbak kalau minum antangin apa dicampuri teh ngono teh hangat ngono yo tak coba nek menawa cocok sarane kan ora apa-apa ya pemirsa wong sarane pemirsa yo apik iki yo minum iya air mineral namun nek siki isi ulang tak pemirsa aku nganggo pam pemirsa kami tak menyuci karo mandi yo gak gini-gini ya padha resike cuma mumpung ana balon loro ya pakai pemirsa loh kok loro kudu gelem pemirsa tak simpen khusus itu toples khusus cukup teh ini iki dikasih Mbak Uji kan iseh sing tau dikai Mak Dami iki pas Mak Dami syukuran FB Pro kae terus dikai Mbak Uji ini tarik kurang terima kasih rezekinya lancar buat semuanya asin ana
bisa bakal teh jahe susu kuwi tanggoku, tapi blok kono jumlahan sepur kono. Bisa. Di sini iso ya piye carane bisa ditarik ya bisa. Tarik. Terus tak wenehane gula bisa. Kok kadun, ya maklum ya. Ngonten dhewean. Ya. Sik kita sok esek gulune. Kuwi aku tuku toples neh nang merah pemirsa. Ya nunggune Mas Barudin kene ya ana sih jane. Kadang kalau memang nek bulan merah sekalian, kadang tuku perabotan opo. Mas Barudin kulo ada ngelantong pertatangan wis cerdas sekali. Dekat, cocok. Yuk, kita godok dulu pemirsa. Nyoncong neh SP. Mbak kakak mana goyang-goyang yo mbak, HP ku terus terai memang gawane HP ini mbak. Yo jenenge ana rega ana rupa. Wis gawane HP ini mbak, aku yo wis tak hati-hati. Kadang kalau aku geder apa obah sithik yo goyang terai yo gawane HP-ne yo kita harus aku minta dimaklumi sithik ya sebungkus mendur rezeki tuku sing luwih apik neh jenenge rezekine dhuwit sakmono ya siki nek kanggo ngonten ya wis apik lah. Aku ngonten gini pemirsa. Aku sejak tak isu tak tuku nang pasar isu misalnya kak tak karo belanja sing sekiranya kurang apa. Dan masa ana kucing rene ora tak kei mangan iku yo mesakno yo padha-padha penguripane Gusti Allah kan yo pemirsa. Mau yo tak cuwili tempeku, lawuhku, ya gelem masak sithik kan mambu gorengan. Kita ya tak up nang YouTube sapa ngerti jenenge kucing wong sabarti ngerti engko terus diparani ora apa-apa. Cuman Jepang aku ndek kucing pemirsa. Cuma jeneng kucing layar marek-marek. Mangan tikus sing ana obate. Obat tikus. Asline gugesane tikus lah, dikai panganan, dipangan mati. Mbok terus nasibe piye wong terus tak tinggal pindah rene. Iku bener separuh banyak, separuh banyak Iya karo apa metu golek teh jahe susu nganggo creamer ya. Kan ora duwe aku. Kok jujur turu ya wis. Padahal iki bermakna wis. Boleh wong kenal tanggo dhewe RT 5 nomor pemirsa. RT 5 RT piro ya? Pokoknya ndinge kuwi lho bengkel. Balik desa anu sithik. Kuwi nek sore kadang dodol rono. Tapi yo mbok buka ora jujur turu aku yo gak tega. Nek bengi muah aku pemirsa. Sik tak njupuk ngene mangke. Tak njupuk antangin. Aku tuh antangin Mbak Atit. Telu, gue Mas Santo siji. Oke, pemirsa. Aku antangin. Nek Mas Santo senane ngene pemirsa. Gerak greges sithik mung jeneng sopir yo. Sopir kadang gak turu. Udah orderan iki tuku tanah terus tuku 3 iki.
Bismillahirrahmanirrahim. Kalau sampai kanan merasakan kita terbenar. Nah. Enak pemirsa. Aku gak seneng pekat-pekat, gak salah kini. Wah, tadi aku. Iya, enak tenan. Makasih pemirsa ya. Iki saran pemirsa ya sarane karo Mas Santo. Enak langsung gelem. Nah, tambah antane enak ya kanggo awak. Nah, coba sih tripodnya. Aku suwe gak tentang bunyi ya pemirsa. Oh, koyokku ngelinting. Kadang yang baturi anak ngelilir. Ngono kan ora tega tak tinggal turu. Nah, kae jamane poso. Iki urung tak sanglerno misal. Mun nek wis sampe turu. Kok nglingkap. Nglingkap. Wis. Sumber kabeh udan pemirsa. Iki suasana. Yuk, karepku yo rencana pengen tak gawekno lampu pribadi nang kene, cuma urung kelaksana. Soalnya yang golek pring barang pemirsa. Mbarep goreng-goreng, goleng lawang bahar. Nah, nek esuk ngono kadang kala kan bahar iki titip sarapan terus apa kadang Mbah anakmu sak turu kok tak rungokne engko nek tangi tak tulungane Nduk aku titip sarapan Mbah Tauke nek gak ngono Nduk aku titip bubuk nang pasar misal kadang titip klopo pe masak apa-apa ngono nek esuk iso lah nek bengi kan gak mungkin aku gak tega masuk bengi aku titip ya wis aku gawe dhewe lho tehku sak akeh. Ini pemirsa suasana malam, monggo sing ping dolan rene, monggo. Cuma tapi dari pusat kotane ya rada ado pemirsa. Nah, aku nang stasiun lewatku kendaraan getas. Pemirsa ya gimang aku cerita duwe lara ana kucing nyasar nang omah. Yo pokoke muga-muga ae nek trai njeluk tak openi yo tak openi. Yo malah beneran iso ngusir tikus ya pemirsa. Wis iki mang konten kesederhanaanku yo tak up yo ben tujuane iku mang tak ceritani yo. Mbok menawa ngerti kontenku terus ada ciri-ciri kucing nek dijupuk ora apa-apa. Yo mesti tak posting nang WA bareng. Wis saya terima kasih nang kontenku. Tetap sang untuk hari ini. Pokoknya jangan lupa setiap apapun kita beraktivitas berdoa semoga kita selalu dilindungi dengan Tuhan. Kalau kita berdoa kepada Tuhan kita akan selalu dilindungi dimanapun. Oke, terima kasih nak konten. Ojo lali lah kamu sampai keluarga meski pemacu lali pesan cover. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.